Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
pojok tempat para rawuh nggih menika judipun nggih menika penari jaranan saking keluarga besar nggih menika Wahyu Aji Jaya wonten ing kawulutengan sonten punika ing mangke mbok bilangit bono sipasida kita pranani ing mriki pamanungsa ing panjung boten pangasampeyan tanpa pamit. Monggo Mas yo. Dipun tatap Mas yo. Satu
I